Pak polisi, ada apa Pak polisi? San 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 san. Oke, di seberang nak. Terima kasih Pak polisi. Makasih Pak. Matur nuwun Pak. Halo, what's up bro? Piye kabar itu? Ya Mas bro, kembali bersama saya Reva Cowek dalam acara Motovlog Cowek. Oke, barusan di seberang nanang Pak polisi ya. Baik sekali Pak polisi nih. Iki garapan COD-an. COD-an pengen tuku masker lah gara-gara nek ora nggo apa ge? Nek ora kepater nggo. Nek ora kepater nggo syuting. Ora tak tuku sih jane. Butuh masker warna ireng. Iki arep nek bisa sih sing Batman ya, pengen masker Batman kayak malah nggo cah cilik tok walah jan-jan. Saya kepengen masker yang gambar Batman, tapi ngapa anane nggo cah cilik tok. Ya wis lah. Jadi nek Batman kan ana nggo lucu-lucuane, tapi kan juga Batman juga main sinyo seneng Batman manjen. Ning barang Batman nggo cah cilik mesti ya nggo maskere. Maskere arep kecilikan ya orang main lah, orang pas lah. Ki garapan COD-an karo kancare dewek sih. Khawatir SMK mau nih sekelas. Sayangi ora oleh diskon iki nang ndi ya? Nang kene ya. Di mana nyong Klalen iki, Klalen salon. Iki salone. Terus yuk. Oh, Bang Temon. Pesona salon itu sih, salon di. Jauh ijo. Cuci salju motor. Nah, kok ae ndak salon. Oke, nenang ini paling ya. Keluar dong. Gelisan cuk. Wadah, Chan. Keluar dong, wis tekan gue. Keluar. Ora pas ge. Nah, ge. Sing ireng sing Batman di sing Batman. Ini begini sing Batman. Main ku. Iki nek kok nunggu syuting kok lucu-lucu. Ya wis ya, halo ya. Oh, ngerekam iya. Sang rumah hujan nunggu gawe video tok. Ini kan maskernya elek lah. Video pungli lah nguli anak. Gue pencitraan rok biasa. Terima kasih. Orang dibui. Apa? Ya wis, langsung balik bae. Aja sunang ini. Ya. Sukna, biasa sukna sempak. Sukna ngene kok gigal, maskernya sing ijo gigal tai. Yang hijau jatuh. Wis gelisan bae. Bensin juga kedip-kedip, tuku sisan ora ya? Tuku sisan bare iki. Tuku sisan. Kan sing Batman ora nana ya lah. Ya wis lah. Tapi kian lupa jan arep go syuting sih, go gawe video kae. Video sing karo Dani ngoli ana lah video niki. Dadi nyen orang duwe masker ireng kan nek pengin dadi penyamar Intel lah, jare kon dadi Intel kan kan nganggo ireng-ireng serba hitam iki. Tapi masa iya nganggo masker ijo. Anggo masker sing lorek-lorek nyen duwene loro wetok lah, ya kurang main lah, kurang gagah. Mumpung ana rezeki luweh ya tuku, syukur-syukur ngrewangi kancane sing miki kae. Ya begitulah, saling membantu bae lah. Sayange ora leh bonusan dong, dibonusi siji lumayan. Yo, Mbak, Mbak. Bensin dingin. Bensinnya sekedip-kedip. Dompetnya wis nangis. Loh, Chan. Iya, pora ya. Ah, bodo amat. Dompetnya wis nangis. Kina ngarepe Indihome. Kang Agus. Mas Agus sendi. Mas Agus Indihome. Oh, ini. Rombongan apa ge? Oh,
Oh, jane ana polisi sing mau nyebrang, Nak. Lho, piye? Kunjungan Kapolda si Jere. Jere. Yuk. Woi, bapak eh. Sit. Oke, Mas Bro, mungkin sekian video nih ya. Video sing kurang genah. Sekian video dari Reva Cuek. Saya Reva Cuek. Reva Cuek pamit. Oi.